Pandam Yogong Soto Kuro Kambak Kongke Kambak Kongke Srokati Ulat-alat pukulun Dosa lepat kula menapa pukulun kula nyuwun pengadilan pukulun kula dipun piloro dipun pidana dhateng sedaya para Jawata pukulun awit menapa kula dipun tapa bawa dipun tawa kula dipun dawuh Mas kula niku ngumpetaken wujuding cupu manik mongko babar pindah kula boten ngawengani kula nyuwun pengadilan pukulun mengkono kang dadi atung reci angka buku iki kula nyuwun pengadilan pukulun kula boten masuk Sangka buka ketawan-tawan krawat wanat waspo motoran moto jasa nanging ponang roh ingkang mijil saking netranira mlewer nanging ponang cupu mijil saking netraning bersanta buka mlewer kadang-kadang